Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala insyaallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati syaikhil lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususun ilmu al-ibadah kita balama wa dina liadal kita bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bil ulumi wa madana bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zahabu utawi emas wal fiddatu lan perak. Ida balaghot iku takalane tumeka apa zahab wal fiddah an-nisaba ing sanisab. Wa halalan mancing setahun ngaleha ing atase zahab wal fiddah apa haulu taune. Yusaki mongko ngetokake zakat sapa wong nganha saking zahab wal fiddah rubu al-usyuri ing seperpate para puluhan. Sekarang tinggal menerangkan tentang zakate emas dan perak. Emas dan perak ini ketika sudah mencapai satu nisab, wis genep sampai setahun, maka wajib disakati. Seberapa besar zakate? Zakate ya wis perpate para puluhan, berarti 2,5% untuk zakate emas dan perak. Jadi misalkan dihitung kok ternyata sudah sampai satu nisab, kurang lebih sekitar 94,6 gram dalam satu tahun. Kalau sudah sampai segitu, maka wajib untuk disakati. 2,5% ya dari segrame pira. Nah, siki ya dari dalam masnya kan mas nom apa mas tua ya. Nah, harganya beda-beda sih antara mas muda dan mas tua. Nah, dalam hal ini berarti lebih mahal mas tua. Nah, sing nom-nom dan lewat lah. Nom-nom dan rega murah. Nah, YW zakate 2,5%. Bismillahirrahmanirrahim. Al-aqwatu utawi pira-pira bahan pikuatan. Wal asmaru lan woh-wohan ida balaghot iku takalane tumeka apa aqwat wasimar. An-nisaba ing sanisab fasakatuha mongko utawi zakate aqwat wasimar al-usuru iku 10. Insukiyat lamun disirami apa aqwat wasimar bila kulfatin kelawan tanpa kangilan. Wan nisful usuri lan separone 10. Insukiyat lamun disirami apa aqwat wal wasimar bikul fatin kelawan kangilan. Yang ketiganya adalah aqwat wal asmar, makanan pokok dan buah-buahan. Buah-buahan juga wajib untuk disakati. Dengan nandur wit pelem misalkan akeh.
dalam 1 tahun kok ternyata sudah sampai 1 nisab. Nah, cara pari ya gue misalkan sudah sampai 1 ton. Nah, isi teles maka zakatnya 1/10 berarti sedacin. Nek misalkan oliye nandur gue tanpa ongkos, dalam arti serba ongkos, nyirami pinganggo ongkos. Nah nek masan terang kan biasanya anak sing nganggo diesel, model diesel kan berarti serba ongkos. Nah, nek serba ongkos maka zakate separone. Misalkan orang nganggo apa-apa gue sedasin zakate. Nah, oleh ngrumat gue ora serba nganggo duit, gue kan ngetokna zakate misalkan seton berarti sedasin. Nah, misalkan nganggo berbagai ongkos maka zakate hanya mungkur separone datsin, berarti hanya mungkur 50 kilo. Nah, gue nek misalkan makanan pokok ya makanan pokok atau buah-buahan. Makanan pokok gue kan tergantung masing-masing daerah, orang mesti pada. Ya umumnya untuk di Indonesia sih memang ya umumnya nganggo beras. Umumnya. Tapi kan ada daerah lain sing orang nganggo beras. Nah, bisa baik ya gue nganggo gandum, bisa baik nganggo korma. Nah, maka tergantung makanan pokok masing-masing daerah gue. Itulah yang dikeluarkan, itulah makanan pokoknya. Misal sudah sampai 1 tahun, sudah sampai 1 nisab, maka wajib disakati. Nah, kadang wong panen kan kadang iki. Nah, kadang ada yang tanya, nah, kene ngetokna zakat sih anu kepriwe? Kuwi setelah dipotong nggo bawon apa urung? Nah, kadang kan cara anu panen ya gue. Nah, setelah dipotong nggo bawon apa urung? Ya belum. Nah, belum dipotong nggo bawon, belum. Nah, karena dilihat dari hasil kotornya. Hasil kotornya itu tidak. Nah, dalam 1 tahun. Nah, dalam 1 tahun orang mengukur sepanenan dalam 1 tahun. Nah, jadi nek misalkan panenan siki uli 5 datsin panenan pertama. Umumnya wong panen pari kan 2 kali umumnya. Nah, umumnya udah 2 kali ya ada sing 3 kali ada. Cuman umumnya itu kan 2 kali. Nah, panenan ping sepisan 5 datsin. Panenan kepindo ya 5 datsin. Berarti jangka 1 tahun ini sudah berkewajiban mengeluarkan zakat. Jadi sing ditokna misalkan 1 ton, gue berarti wis wajib ngetokna sedacin. Nah, lah gue kadang nek ngetokna sedacin kan rasanya kayak eman-eman apa temen ya. Nah, padahal kadang aku krungu cerita kadang ya, sepanenan bisa 1 ton punjul, kadang ana sing kaya nek sawe amba kan bisa. Nah, nek sawe anu mungkur setuwil sih karuan, paling-paling ngelirong kandi. Lah mungkur nggo kecantok lah intine kaya gue. Nah, lah nek belum mencapai 1 nisab ya ora kewajiban. Dalam 1 tahun, nah dalam 1 tahun kok ternyata panennya hanya paling-paling mungkur 3 datsin, utawane 5 datsin. Nah, kan urung kewajiban, maka tidak berkewajiban mengeluarkan zakat. Terus boleh apa tidak kalau mengeluarkan zakat? Ya boleh-boleh saja, wong kepengen zakat sih kepriwe maneh. Cuman belum kewajiban. Ibarat kayak dene bocah cilik. Nah, bocah cilik kan urung kewajiban sholat. Boleh apa tidak melakukan sholat? Ya boleh lah. Nah, boleh-boleh saja bocah cilik ngelakoni sholat. Tapi kan urung kewajiban. Ya ora apa-apa. Nah, ya ora apa-apa ngelakoni. Si mending urung wajib ngelakoni kewajiban daripada wis wajib malah orang lakoni. Nah, wis wajib nglakoni salat, yang orang lakoni salat tapi ya ora apa-apa ngono, kowe wis wajib nglakoni salat tapi orang lakoni salat ora apa-apa. Berarti kepengen disolati apa kepriwe? Nah, kan genah ya gue ya. Nah, nanti nek misalkan wong wis kewajiban nglampahi salat tapi ora gelem nglakoni salat, kowe kepriwe? Ya berbagai alasan. Alasan sing tepat ya mungkin karena gemblung lah mungkin. Nah, wong gemblung kan ora kewajiban. Ora yang ora gemblung ora. Nah, ya mungkin si bocah lah. Orang yang wis gede kok, gede kan wong pikirannya bae sing cilik. Nah,
Pikirannya bayi mesti ngasih cilik, pikirannya belum dewasa ternyata. Tapi kan ngerti duit ya karuan. Ya gemblung bae gampangane ngerti duit gampangane iku. Nah ini yang jelas asmar wal akwat. Nah, makanan pokok dan buah-buahan wajib disakati. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Urudut tijarati utawi piro-piro barang dagangan. Tukawamu iku dirego-rego diaji kerta apa tijarah akhiral hauli ing dalem akhire taun. Bima kelawan barang usturiat kang den tuku apa tijarah bihi kelawan ma min dahabin bayane saking mas au fiddatin utawane perak. Fa in balagot mongko lamun tumeka apa tijarah nisoban ing sak nisab yusaki mongko den tokake zakat. Mongko ngetokake zakat sapa wong nganggo saking ma rubuhan unsuri ing seperempate para buruhan. Terus selanjutnya ya kuwi benda harta dagang. Nah, harta dagangan ini juga wajib disakati. Nek wis sampai 1 nisab dan sudah sampai 1 tahun. Nah, mungkin secara ukuran wis mencapai kewajiban, tapi urung nyampe setahun. Jangan boleh usaha urung ana setahun, maka belum kewajiban. Karena ukuran nisab itu tergantung satu ukuran hartanya, bendanya, dua ukuran dari waktunya. Waktunya itu sudah sampai setahun apa belum. Nah kurang setahun ya ora kewajiban. Ya kayak pari pun kayak gue misalkan pari mungkur nambah 3 bulan tok panen langsung 1 ton, ya urung kewajiban sebenarnya. Belum kewajiban dia itu mengeluarkan zakat. Wajibnya engkau kan ketika sudah sampai 1 tahun. Tapi boleh apa tidak misalkan kok misalkan sekali panen langsung dizakati? Ya boleh-boleh saja. Nah, oleh-oleh bae sing kaya kuwe. Nah, misalkan memang belum waktunya kok dikeluarkan. Barangkali itu malah lebih bisa menjadikan ringan. Nah, nek langsung setahun misalkan sekali panen 1 ton. Lo panenan berikutnya 1 ton maning kan berarti ngetokna zakat daripada akwat mau itu adalah 2 kintal. Lah nek banda tijarah kuwi dihitung setelah 1 tahun. Seberapa ukurannya? Sama kayak dene emas utawane perak. Nah, pada yaitu sekitar 9,94,6 gram. Nah, jadi siki datung bae. Nah, datung bae misalkan hasilmu dalam 1 tahun kok kira-kira sudah mencapai harganya emas menok 94,6 gram. Nah, maka berarti wis wajib ngetokaken zakat dalam 1 tahun. Nah, ya taruhlah misalkan rega emas cara hitungan sing kepenak mungkin regane 1.000 misalkan iki nah kok kan gak dikalihkan. Nah, dalam 1 tahun kok ternyata jenengan sudah menghasilkan dana sekitar 9.400.000 berapa kaya ngono ya. Nah, 9.500.000 atau 600 misalkan. Gue misalkan emas regane 1 sekedar misalkan. Kan berarti nek sumpamane dihitung 94,6 kan mungkin kan hanya sekitar berapa gue 9 juta pira lah ya paling sekitar. Nek misalkan regane emas gue sekitar 100. Lah nek misalkan regane sekitar 300 atau 500 ya tinggal dikalikan. Nah, dalam jangka 1 tahun hasil daripada dagangan jenengan sudah sampai sekian. Nah, kayak dene emas gue semeno. Nah, maka berarti sudah wajib untuk mengeluarkan zakat. Zakatnya pira? Sama 2,5%. Nah, pada baik kayak dene emas dan perak. Nah, kayak dene emas dan perak. Nah, bahan pikuatan kan mau bahan pikuatan hanya mungkur jual malah lebih gede ya gue 1/10. Nah, tapi nek piye 1/4 para puluhan ya gue 2,5%.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma utawi iki ku barang lata jibukang ora wajib fihi ing dalem ma apa zakatu zakat. Lah ini tinggal menerangkan tentang apa yang tidak berkewajiban disakati, apa-apa saja yang tidak wajib disakati. La tajibu ora wajib apa zakatu zakat fi durri sukna ing dalem tempat tinggal. Nah, umah sing nggo dinggoni kowe ora wajib disakati. Barangkali ada yang tanya, nah, umahku cara dinilai rega, kowe mungkin bisa 1 miliar misalkan. Nah, misalkan 1 miliar, wajib zakat apa tidak? Tidak. Karena la tajibu zakatu fi durri sukna. Satu adalah ya gue berupa tempat tinggal tidak wajib disakati. Wasia pilan pakaiane panjenengan misalkan akeh banget. Nah, tapi pakaian sing biasa tinggal loh, bukan pakaian dagangan. Nah, nek pakaian dagangan beda maning nek pakaian dagangan. Pakaian sing biasa tinggal itu tidak wajib untuk disakati. Nah, wa asasil manzili lan perabot umah. Perabot umah mungkin kan kayak dene katel, wajah. Nah, gue ora wajib untuk disakati. Perabot-perabot rumah apa sing dadi kebutuhan dalam rumah, perabot rumah gue ora wajib untuk disakati. Nah, wa dawabir rukubi lan hewan kanggo tumpakan. Nek jaman dhisik kan akeh ya gue transportasine nganggo jaran utawane sapi. Nah, jaran utawane sapi sing dienggo nggo pranti perjalanan kuwi ora wajib untuk disakati. Kuwi hewan sing dienggo kanggo perjalanan utawane kanggo transportasi kebiasaan sehari-hari. Wasilah il istimali lan pedang kang den gunakake. Pedang sing biasa nggo ya sarangkene ora ngone pedang, ngone bendo utawane peso ya gue gobet. Maka pedang gue ora kewajiban untuk disakati. Lah nek pedang kan umumnya yang nggo perang, pedang. Siki zaman merdeka ora ana perang. Ya sing biasa digunakan kita mungkin kan kayak dene bendo utawane kudi. Kudi wis mulai punah, mulai. Nah, wong metenge tak ya, nah tapi kudine sing kaya mulai hampir punah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim wal awani lan bira-bira wadah alati lam takun kang ora ana apa alati minaz zahabi iku setengah saking mas awil fiddati utawane perak. Nah. Terus sing ora wajib untuk disakati maning ya kuwi berupa wadah, tempat apa sing bukan dari emas. Nah, bukan dari emas. Nah, maka itu tidak berkewajiban untuk dipun zakati. Wala tajibulan ora wajib apa zakat fil huliyyi ing dalem pepaes al mubahi kang den wenangake, wala fil alati lan ora ing dalem pira-pira alat as-sinaiyati. Nah, fil alatis sinaiyati ing dalem alat perusahaane, wa kutubil ilmi lan pira-pira kitab ilmu. Ilam takun lamun ora ana apa kutubul ilmi litijarati iku krana arahe dagangan. Terus mas juga ada yang tidak disakati, ora wajib disakati, ya kuwi mas sing kanggo hiasan. Misalkan, tapi ya umumnya emas kan paling-paling hanya mengukur 1 gram, 2 gram, gede banget kan 5 gram. Tapi nek sumpamane nganggone 1 kilo kan anu ora umum lah. Aku ki kan hiasan nah, krimping kayak wong India kan memang krimping wong India. Nah, karena kesenangane wong India memang nganggone nganggo emas kesenangane. Nah, kasarane tangane dikremping-kremping, gulune kremping-kremping, sikile be melu bae. Mungkur ora desoge dadung tok kan kasarane kuwi. Lah kowe masing hanya untuk hiasan. Nah,
hanya mengukur hiasan itu boleh, itu tidak wajib untuk disakati. Oke, sing secara umum ya kowe umume hanya mengukur sekedar kanggo hiasan. Terus perabot-perabot perusahaan juga tidak wajib untuk dipun zakati. Selanjutnya adalah kitab. Nah, kitab juga ora wajib disakati. Misalkan kitab lemari, misalkan semono kebek banget, sakati ora. Tidak, sing penting kitabnya bukan kitab barang dagangan. Nah, nek kaya toko pahala, kaya toko kitab yo wajib untuk disakati. Nek misalkan karena sudah sampai satu nisab, misalkan yo kitabnya akeh banget. Nah, lo aku nyukut setitik tok, ben nyukut setitik paling satu dus gelem nilainya jutaan. Paling hanya mengukur nyukut satu dus pedal kitabnya dua si pating jelek gudeg banget, si pirang-pirang banget. Nah, berarti kan nilainya termasuk besar sekali. Maka nek misalkan sudah sampai satu nisab, wis wajib untuk disakati. Bismillahirrahmanirrahim. Zakatud daini utawi kiku nerangake zakate piutang. Harta utangan itu bagaimana? Lah di sini itu dibahas pula ternyata. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapane wong kana iku ana sapa man. Kana iku ana iku lahu kaduwe man apa dainun utang inda akhara ing dalem sandinge wong liya. Yabluhu halatu meka apa den nisaban ing sak nisab wa halalan manjing setahun ngalihi ngatasé man. Apal haulu taune. Wajaba mongko wajib ngalihi ngatasé man apa zakatuhu zakate den. Ida kana takalane ono apa dainu utange sabitan iku tetep minal mumkini saking perkara kang kongang. Minal mumkinil husuli saking perkara kang kongang hasile ngalehi ngatasé al. Wa kana lan ono apa den darahima iku rupane dirham au min urudit tijarati utawa saking bondo dagangan. Amma idza kana napun takalane ana apa den masyiatan iku hayawan ternak au matnguman utawane panganan fala zakata mongko ora ono zakat iku maujud fihi ing dalem masyiyah au matnguman. Nah, zakat daripada piutang. Mangka nalahu dainun inda akhara yabluhu nisaban. Sapane wong sing duweni utange kok pada akhire sampai satu nisab. Nah, utangnya sudah sampai satu nisab diukur daripada ukurannya emas utawane perak wis sampai satu nisab, maka misalkan sudah sampai 1 tahun, nah maka wajib untuk disakati. Nah, kue barang piutangan, ya karena kadang utang kan kendel. Nah, kadang utangnya kendel, utangnya pira. Nah, utangnya 100 juta misalkan kan kendel banget. Mudene pira? Mudene sedina 20.000. Oh, kendel banget berarti ya. Tapi ya kayak Bang Daksi kadang ya sudah memperkirakan asetmu pira, kerjaanmu hasilnya pira. Nah, misalkan dalam 1 tahun, nah utang setahun ora rampung-rampung misalkan, maka wajib untuk disakati. Nek misalkan sudah sampai 1 nisab piutangnya. Nah, kenapa kok demikian? Jane kan men supaya kayak kita ngati-hati. Dalam arti ngati-hati, wis setahun ora nyarutang buk jane aja nu kebangetan banget asline. Nah, asline kayak gue. Nah, ya jane sih ya kepengine nyarutang ngene wong anu ora ana sih kepriwe maning. Nah, ora ana sih kepriwe maning. Jane nek anu niat temenanan, insyaallah bisa cepat nyarutang. Satu, keinginannya besar. Keduanya, intinya kita introspeksi diri lah. Misalkan kekuatan kita hanya mengukur duit gede banget 5 juta, ya jawani-wani utang sing sedure 5 juta. Nah,
Jadi kan introspeksi diri, kaya kita tak mampu lah, jangan memaksakan diri. Nah, karena ketika memaksakan diri, Allah akan memenuhi apa sing dadi kepenginanmu. Nah, contoh misalkan, wong kepengin tuku motor, ora teyeng tuku motor. Akhirnya kepriwe? Wis lah ngredit bae ya kena. Nah, cukut ya kena akhirnya. Nah, itu kan suatu pemaksaan, maksa maring awake dewek sing maksa jane, bukan orang lain yang memaksa, ning kita memaksa diri sendiri. Nah, asline ora mampu, ning kita maksa maring awake dewek dituruti dening Gusti Allah taala. Iya, nah, apa sing dadi kekarepanmu tak turuti. Nah, karena kowe maksa cara njaluke. Nah, ning setelah dituruti kan pada akhirnya mumet mbok. Nah, aduh, ngoldene biasa nggo ngurusi anak bojo, nggo mangan. Kowe prihatin ya puasa baya, bola-bali nggo bang. Nah, sampai ora kuat paling-paling mungkur 3 wulan wis bundet banget lah. Utang anak ora nemu, gali lubang tutup lubang. Dilalawan wis pada jero-jero kabeh, ya ora tau ngeduk mbok akhire. Ngedungana jero. Akhirnya kepriwe? Ya wis pada akhirnya ora teyeng ngeleti utangan, pada akhirnya wis cabut bae. Ini karena kamu memaksa terhadap dirimu sendiri. Nah, ya wis nerima bae sing apa? Misalkan mampune mampu teyeng tukupit, ya tukupit disit lah. Warang kurunge toh ya pada sampai mbok. Pada sampai mungkur waktunya saja memang berbeda. Tapi itulah memang kudune esi nganggo lika-liku sing kaya kuwi. Kaya wong disit bae lah gampangane wong disit, maring pasar wage ora duwe pit ya wis nerima bae mlaku kanggene pasar wage. Nah, kelingane siki maring kali tok motoran kan kayane manja banget pikir-pikir maring kali tok. Nah, alasannya ya tepat, zaman modern kok wis serba ada. Nah, esok mungkin ya lebih canggih maning hal yang demikian. Nah, ini yang jelas ketika memang utangnya wis sudah sampai 1 nisab, sudah sampai 1 tahun, maka wajib untuk disakati. Kecuali kayak utang misalkan ternak, nah hewan-hewan kanggo ternak, utangnya utang panganan, maka tidak wajib untuk disakati. Bismillahirrahmanirrahim. Zakatul fitri utawi iku nerangake zakat fitrah. Tajibu wajib ngalakuli muslimin ngatasé saben-saben wong Islam mukallafin kang mukallaf ngan nafsihi saking awak dhewe muslim wan kulli muslimin lan ing ngatasé saben-saben wong Islam talzamu kang wajib apa nafaqatuhu nafaqai muslim in fadula lamun lebih apa nafaqa muslim ngangkutihi saking bikuatane muslim wa qutingalihi lan pikuatane keluargane muslim mau sing wajib. Nah, Lailatul Idul Fitri ing dalem wengine Idul Fitri wa yaumahu lan dinane Idul Fitri. Sekarang tinggal menerangkan tentang zakat fitrah. Zakat fitrah kuwi wajib kanggone setiap orang Islam. Wong Islam mukallaf ya kuwi wajib untuk menzakati diri sendiri dan juga orang yang di rumah. Nah, wong sing jadi tanggungane orang tersebut. Nah, misalkan kaya jenengan ngrumat bocah, dalam arti ngrumat ya kaya dene anak angkat lah misalkan. Nah, jenengan ngrumat bocah pira 28 kan jos banget ya. Nah, duwe anak 28 akeh banget. Maka misalkan di malam riaya atau di hari riaya esin duweni panganan, makanan pokok, maka misalkan lebih bisa untuk zakat, maka wajib untuk zakat. Tapi nek ora duwe siki malam riaya, nah ora duwe beras, duit ora duwe, barang sing arep didol ya ora ana.
larep adol apa. Nah, ora ana sing didol, maka orang tersebut tidak berkewajiban untuk zakat. Justru orang tersebut ini adalah orang yang berhak menerima zakat, malah hak. Karena tidak mampunya, tapi selagi mampu, nyong ora duwe beras, tapi duitku akeh. Nyong si ora nyekel duit, sung nang ngebang nang ATM. Nah, nang ATM ku pirang-pirang. Nah, kowe mendingan kowe duit nang ATM bae ora zakat, apa arep mendingan dicukut dudutna sethithik nggo zakat. Mbok alasane nyong ora duwe duit, nyong ana duit tapi nang ATM boboh lah cukut. Nah, nek wis ngau boboh lah cukut, ini orang tersebut kenang dosa. Segini sih alhamdulillah termasuk antusias kesadaran masyarakat dalam mengeluarkan zakat fitrah ya gue termasuk membaik lagi mulai sadar meskipun ngasarane ora tau ngelakoni sholat nek pas bagian badan ya kepikiran ngetokna zakat. Ya walaupun toh ya mungkin urung bisa 100%, dalam arti 100% ya gue duwe anak papat lah sing zakat mungkur loro bae disit lah. Kayak sing loro isi cilik-cilik iki. Kadang kan sih ana sing kesadaran kayak gue sing loro isi cilik-cilik iki. Padahal cilik-cilik kan nek mampu, maka tetap wajib disakati. Apa maning sih hanya sekedar cilik-cilik. Bahkan nek misalkan keluarga nek ana sing gemblung, nah misalkan keluargane wis dadi wong gemblung, ning silang kono misalkan, maka tetap wajib untuk disakati walaupun dia itu sudah tidak normal pikirannya. Zakatnya pira? Ya gue kalau di sini sih tidak diterangkan zakatnya berapa, itu zakatnya sekitar 4 sok. Nah, ya gue sekitar ya cara nek MUI Banyumas kan siki menerangkannya bahwasannya untuk zakat fitrah itu sekitar 3 kilo nek MUI Banyumas. Nah, tapi yang lain sih masih tetap hanya mengukur 2,5 kilo. Nah, sangartiku MUI Banyumas memang menerapkan bahasanya untuk zakat fitrah ya gue sekitar 3 kilo karena satu sok itu sekitar pandangannya sekitar 7 on. Nah, lanek 7 on kali 4 kan sudah 28. Nah, dianget dadine 3 kilo. Alasannya demikian. Jadi alasannya satu soknya itu satu mud. Nah, satu mudnya itu sekitar itu sekitar 7 on. Nah, satu mudnya. Nah, tapi kalau yang lainnya itu tetap masih hanya sekitar 2,5 kilo. Jadi karena satu mudnya itu hanya sekitar 6 punjul belum nyampe 7 on. Nah, berarti kan nek 6 ping 4 kan nembe 24 diangetna dadine selawe. Nah, itu untuk mengeluarkan daripada zakat fitrah. Adapun orang-orang yang berhak menerima zakat, insyaallah episode yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.